Yakti minangka papasren wiwit ing dina Pangus dadi cara sayati kiwa tangan pinata kanan kiri Enten rolenggah kamimbui yonu lari manten sekali
Pasang di lek kene. Ora apa-apa. Ki ora pasangno. Aku nang kene lah. Dan ini goreng tak tarik ngetan gini. Aja panjang toh. Wis ngetan ya, Mas? Ngetan. Tak tarik ngetan. Ngetan. Dibangan. Awas. Benar Sampai Pak. Ini gua tarik ngetan, Mas. Iya, kita. Sinyalnya kan. Kartunya katanya sekali kok. Saya paling Menteri persiapan. kalau kartu itu saya ada begitu anu, Mas.
Beriki selesai. Aku malah apa kayak iya mana gimana rokok aku lagi dorong ngedit Amit nyeting sana yang yang kalang-kalang tegal ngajeng apa ngajenge Pak Gak kayak iki mengke nek nyuwun kanan dicopot pucuke ya Kong apa nih Mbak? Duduk. langan Pak Belakang. Kuat. tetap belian oke terus Lihat. Artinya apa tak Bu? Artinya apa? dalam nggih ngertosi nek pun bunyi Mas oh nggih Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayun kata terman bukitan cakat jiwa kasariro dumateng bedera kalasan kawula. Dori dawuh timbalan saking panjenenganipun Bopo Suhadi Sohibati Urusliani sarjana pendidikan ingkang dalem wonten ing Dusun Tengahan RT kalih RW 7 Desa Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Tujuh laras Indonesia sesarengan Ki Anom Dijo Kako Marak Ngabdiantoro wonten ngarsa panjenengan sami. Saderengipun pagelaran Rikit Purwo ing dalem mangke kawiwitan menika dipun libur kaliyan kadang-kadang sanggar seni Dijo laras Indonesia kanthi tembang-tembang campur sari. Ing dalem mangke panjenenganipun Bapak Suhadi Ibu Ati Rusliani sarjana pendidikan Luhurni Darmaning Asepuh Abiwaha Putra Pahargya Siwi nggih munduh mantu utawi munduh temanten nggih Roko Mas Rima Syefri Faturosi ingkang sampun dawuh kaliyan Roro Ayu Julia Rizka Dwi Atmawati dalem mangke kanthi hanggelar tasakuran gelar Rikit Purwo kanthi dalang Ki Anom Dijo Kako sarjana seni ugi kasengkuyung bintang tamu Dodok Komet Soho Niken Salitri lajeng kemawon kagem nglipur para rawuh sesarengan Dijo laras Indonesia Mbak Wiwi Hernawati Mas Toto go asik Dijo laras Indonesia hadir di tengah-tengah pembinaan Mbak Wiwi asik
Luwih didhawuh timbalan saking janipun Bapak Suhadi Sohibwati Rusliani sarjana pendidikan Ami Wongko Putra Maharja Swiwi. Dungane kanggo temanten sampean dungane apa? Ndongane manten. Heeh. Ndongane awakku dhewe ora kabur. Lah ya kuwi, aning yo ora apa-apa, maksude yo urun-urun mbok menawa mugi-mugi temanten kekalih piye ngono. Ya saka berdasarkan pengalaman Kan luwih pengalaman sampean. Oh, bener. Nadyan kok temanten saiki iki wis pinter-pinter ning pengalamane luwih Luwih akeh aku. Luwih sampean. Inggih mugi-mugi langgeng saklawase Mas. Amin. Supaya bisa apa ya menjalani masalah demi masalah. Jenenge rumah tangga iki masalah mesti ana ya Mas. Iya ta? Nggih. Ora mung seneng tok. Semoga jadi keluarga ingkang saking mawaddah warahmah. Anggenipun panjenenganipun Bapak Suhadi Sohibwati Rusliani anggenipun netepi darmaning asepuh Ami Wongko Putra Maharja Swiwi tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Ngaturake Gijolas Indonesia ngaturke napa Mbak Wiwi monggo kagem Setunggal pripun. lagon kagem warga mriki sedaya mawon ingkang sampun mirsani pagelaran wayang ya Mas. Langsung mawon lagu Kusumaning Ati. Kusumaning Ati bersama Mbak Wiwi Ernawati Gijolas Indonesia. Senengaken.
Tari Sanggar Seni Dwi Jolaras ingkang paring lelipur dhumateng panjenengan sami. Atur para pandemen Ringgit Purwo ingkang tasih wonten Jawi saged enggal-enggal merapat wonten caketipun panggung. Krana suksesipun pagelaran ugi krana wontenipun penggemar-penggemar utawi penonton. Monggo mangke saking panitia saged ngarahaken krana dalu menika kanthi Ki Anom Didokangka sarjana seni kanthi bintang tamu Cak Dodo saha Cak Komet saha bintang tamu yang fenomenal Niken Salintri. Baik, masih bersama Dwi Jolaras Indonesia, Mbak Mayang Andarsari bersama Mbak Ova. Yuk. Asik. Dwi Jolaras Indonesia. Hadirin Kata awal mau ini lagi rokok ya. Kasih ayang-ayang buat warga.
matur nuwun Mbak Wan, Mbak Mayan, salah satu presiden dari Juara Indonesia. Ingkang dalu mangke paring leluhur kagem panjenengan semua. Selamat datang kepada Genduk Niken Salimbri yang tidak hadir di tengah-tengah kita, yang mungkin transit di pondokan. Kagem para penggemar wayang kulit lalu manggikan di dalam Ki Anom Bijo kanggo sarjana seni pun diarakan secara live streaming lumantar channel Bijo Laras Indonesia soho TikTok dalam kanggo asli. Luar biasa dalam mangke para youtuber yang hadir di tempat ini luar biasa, yang jelas jaga ketertiban, jangan sampai mengganggu para penonton yang ada di belakangnya. Semoga sehat semua. Siap. Kompak. Oke, siap. Masih bersama Bijo Laras Indonesia. Hadir nuhuni dawuh timbalan saking penjanipun Bopo Suwadi Sohibu Atik Rusdiani, sarjana pendidikan ingkang mijil saking Bisung Tengahan, RT kalih RW 7 Desa Babatan Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Masih sesarangan Bijo Laras Indonesia, Mbak Wanda duet sama Mas Bowo. Baik, oke, Bijo Laras Indonesia, Mas Bowo, Mbak Wanda hadir bersama Anda. Presiden dari Bijo Laras bersama Mas Retno Wibowo. Iya Pak, aku Nyanyi yo ganti sampean suwi ora ngadeg iki tak dekne. apa ya Pak? Semangat itu. Oh suwi ngadeg tak dekne. Nek lungguh terus keju. Yang sekali-kali ngadeg barang. Siap. Masih bersama Mas Bowo, Mbak Wanda, nuwun dawuh timbalan saking janipun Bopo Suwadi Ibu Atik Rusdiani, sarjana pendidikan. Iya payu Melipur para sepuh bini sepuh, para warga agung ingkang wonten ing Desa Babatan Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi. Ngatur iki apa Mas Bowo bersama Bijo Laras Indonesia. Malam Dewan Darmawan. Spesial buat teman-teman kedua. Nah, Lintang Solo. Lintang Asmoro bersama Mas Retno Wibowo, Mbak Wanda, Bijo Laras Indonesia. Yuk. Wong ayu tresnamu gimana apa susah jroning badanku. Setiaku bisa aku weri masa tiada
kasih Mas Bowo, Mbak Wanda. Sesarangan Wijo Laras Indonesia derek ngabdian toro nuhun dawuh timbalan panjenenganipun Bapak Suwadi Ibu Atik Rusliani ingkang sarjana pendidikan ingkang licin saking Desa Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Masih bersama Wijo Laras Indonesia dalu mangke kanthi dalang Ki Anom Wijo Kangko jeneng buyung bintang tamu Cak Dodok saha Cak Komet saha bintang tamu Niken Salidri. Baik, masih bersama di Laras Indonesia. Sama jaluk dhewe apa kena kancane? Karo bojoku. Sopo? Masa kamu lupa kalau aku bojomu? Ora kayak gosip. Baik, masih bersama Mak Tongpe. Oke. Selamat malam, Mak Be. Selamat malam. Oke, sehat. Sehat. Aman kan? Terpanjang dari awan. Suci bersih. Yang jelas kita harus semangat. Semangat. Panas. Ini barang tidak sampean. Saya panas. Saya panas. Baik, masih bersama Wijo Laras Indonesia kantor poro pandemen Rigid Purwo ingkang tasih wonten Jawi. Monggo saged merapat mendekat wonten ing pemanggungan. Yang jelas malam hari ini adalah pentas yang spektakuler. Spektakuler Pak, sudah ditunggu-tunggu dari para penggemar Denny Ken dari kemarin-kemarin. Ya kemarin Pak Kangko Pak Kangko, iya no, yo iya no. Penggemarku barang. Kemarin Wijo Laras iki kok kandang maju dia tahunan. Wah, kok nggon. Monggo Pak, segera merapat Pak. Nanti setelah itu. Luar biasa dari Pak Suwadi ke Ibu Atik Rusliani. Gandengnya aku rada adem panas. Tambah ayo Mas Wisnu. Ah, iki ora iso. Rada ora sehat Bapak, rada ora sehat Bapak. Turun jalan. Baik, masih bersama Wijo Laras bersama Mak P dan Wisnu. Monggo ngaturnya apa iki? Anu niki lagu sing ampun ditulis kagem para pengantin nggih Pak. Maksudnya? Mister Mendem. Oh, Mister Jadi jangan sampai pengantin dan semua penonton meniru lagu ini. Oke, ini Karena cukup Mendem itu nggak baik. cukup hanya di lagu aja. Ya, oke. Mas Wisnu dan Mak P, Mister Mendem, Wijo Laras Indonesia. Siap. Wah, kekuatan nih Pak. Mbak. Meskipun Indonesia kalah, Ya, kita seperti tetap kita tetap semangat ya. semangat. Semangat ya. 5-0. Wes
Alhamdulillah utawi Mak Jumpe, salah satu presiden Gereja Laras Indonesia yang malam ini hadir Duhoni dawuh timbalan saking piyambakipun keluarga Geng Bopo Suwati ingkang dalem mangke netepi darmaning asopo Ami Woho Putra Margi Siwi nggih Bagus Remang Sefri Patuwosi ingkang sampun dawuh kalian Roro Ayu Julia Rizka Dwi Atmawati mugi-mugi pinanganten kalih tentu keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saha ingkang pikantuk Sri Gusti ingkang wujud golek pentomo ingkang saged tata dalem. Atur pirsa bilih pagelaran wayang kulit pada malam hari ini pun diadakan secara live streaming lumantar channel Dwijo Laras Indonesia. Pramila dumateng para sanak kadang pamitra ingkang dalem mangke boten saged rawuh wonten lokasi saged hadir sanjung lumantar channel YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kasus sarangan Dwijo Laras Indonesia Marak Kabiantoro bersama 3 presiden Dwijo Laras Indonesia, Mbak Mayang, Mbak Willy, dan Mbak Okva. Oke, Dwijo Laras Indonesia.
Wayan Mbak Okwa, Mbak Wiwi, kalau kita paring lelipur sawetawis saking kata-kata Wijo Laras kasih ke sawetawis. Pramila wekdal saha sasana kawula aturaken dumateng para ingkang badhe ngaturaken laksitaning tata cara ing dalurake. Nuwun. Yun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan Sulan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Suhadi sekalian Ibu Atik Rusdiani sarjana pendidikan. Ingkang kinurmatan ugi Ki Dalam Dwijo Kangko Anom Anom Dwijo Kangko ugi sedaya pengrawit, para tamu sedahan Kadang Sutrisno, para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang satuhu luhuring budi. Sumangga sesarengan kadherekaken ngangklungaken jangka mujudaken asta tunjuk dhateng ingkang maha kawasa nenggih Gusti ingkang angkarya jagat Allah Subhanahu wa taala. Sekali berkah ingkang sampun rumentah estu panjenengan sedherekaken kula pinayungan kawilujengan sinampiran karaharjan kacihna saged tata lenggah wonten ing menika papan kanthi rahayu wilujeng boten manggih rumbidra menapa. Mila sumangga manengku puja miwah puji kanthi amaos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam ugi tansah tunjuk junjungan kita mustikaning titah ingkang ajejuluk Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang keparang nuntun sedaya umatipun pinuju margining kalersan. Sumangga handedonga kanthi maos sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh kakung Sumawana Putri, Raron Ceneng adicara unduh manten Sekar Cepaka Mulya sajodo inggih Roko Mas Bagus Rema Sefri Fakur Rozi Jalutanaya Bapak Suhadi sekalian Ibu Ati Rusdiani sarjana pendidikan, Roro Ayu Yulia Rizka Dwi Atmawati Siwi Bapak Dr. Andes Haji Sumarji, Ibu Dr. Anda Hajah Sri Supraptini. Wonten ing kalenggahan menika Anggara Palguna Surya kaping 12 Candra 7 warsa 2000 selangkung. Panjenenganipun Bapak Suhadi sekeluarga kepareng asung lelipur lumantar pagelaran ringgit wacucal sedalu natas. Minangka pratandha pagelaran ringgit wacucal sedalu natas kawiwitan badhe kaadani long tinampen wayang piniji awujud kayon utawi gunungan saking panjenenganipun Bapak Suhadi katur dalang Ki Anom Dwijo
angka. Mila ngaten ingkang pinanggenah angasta ringgit piniji kasuwun jengkar saking palenggahan tumuju sasana budaya. Monggo Mas Ilham. Dalang sampun samapta mila ngaten sumangga temanten saringgit kadherekaken rama miwah ibu minggah dhateng sasana budaya. Bapak, Ibu, tamu sedahan, kakung putri ingkang bagya mulya. Minangka pratandha pagelaran ringgit wacucel sedalu natas kapurwakan